Jaden iki. Loh. Lah. Halo halo. Oh, wis urip. Pripun Mas Bogel? Sae Mas, sampean mbok sok sing tahun 2026 merasa ngundang MC Mas. Walah, lah terus ngundangin apa? Ben pek dhewe lah. Tak dundum karo Mas Rudi. Rah, genah engko tenda, pelaminan, syuting, campur sari, MC ni dhewe. Amin. Modar kowe Rut. Nggih, Bapak Ibu, biasanya Mas Bogel sing nyiarke. Niki kula sing nyiarke Mbak. Bapak Ibu tamu undangan ingkang AC-ne rusak, bocor, butuh servis, kula solusine. Nah, mang catet nika nomor telepone. Wes, kita gak nengkei rokok iki. Biasane nek Bogel sing nyiarke rokok sebungkus. Nano. Bareng sampun pepanggilan Jos nyatane jor luluh atine nganti wegah pepisahan batine jor tambah tresnane no pandhawane Jaya teko nadyan turung ketemu dhewe duka penguwase trima wurung sakmene wae Bapak Ibu ingkang badhe ngawontenaken resepsi pernikahan, khitanan, syukuran, kenaikan pangkat, lahiran, sukolaras solusine. Gitu Mas. nggih Ra iso luput kok